Lakson ngobar pangrasa kang lagya Bandayuda silih ungke getih kalih banjir getih saha akeh jagat kebake sesambat tangis kalindes ing wangis kumara kinebon belane ngato
Sampun selangkung raun sinuwun. Ya kene utekmu bosok. Ora lantik manggrahi tamu. Tempo kok. Inggih wonten tinimbalan sinuwun. Awar apa sing wis kok dompong? Inggih sinuwun. Pandhawa badhe ngawontenaken syukuran. Loh, syukuran apa? Prabu Puntadewa ngawontenaken Alendra Samrat badhe ngawontenaken sesaji raja saya sing langsar.
bangun tabler tetap supaya sinipi Pocok menawi ngorangis Pumedhot kadoning lati terut-terut anang waja Rasa merang segedek muruk metu tahanane Prabu Ngamarta bakal ngenani Sajrata inggih makar kados mekaten sinuwun calonipun Prabu Puntadewa menika badhe mboyong anjaing bawara Narendra adikuwasa ingkang sawetara menika dipun cepeng dening Narendra Wirata pun Prabu Maswapati lan badhe dipun paringaken marang Prabu Puntadewa sinuwun wong loro gobok urung mula angsaka kuwi dina iki aku Nunjara Ratu cacah 97 kang mongko kudune ratu kuwi mau cacah 100 dadi ora perlu yo Prabu Baladewa saka Mandura Prabu Sri Bathara Kresna saka Ndrawati lan Prabu Baladewa saka Mandura mula angsaka kuwi enggal baliya marang tanah Jawa gagal anggone Prabu Puntadewa bakal nganakake saji aja nganti ana sing nyebat marang Puntadewa kabeh kudu nyebat karo Prabu Jarasandha oh ya telah inggih sinuwun ngestakaken dawuh ya terus lakon anggonmu gagalake syukuran ingkang ditekani dening Ratu Tulu mau bakal Ratu ning bakal bekakak bakal gawe sesembahan marang Sang Hyang Rudra inggih sinuwun ngestakaken dawuh ora mung ngestakaken dawuh to wis mudeng wulu inggih sampun sinuwun mulungake Utara Wadyabala marang tanah Jawa mumpung wayah iki wayah padang tinggal tetawa ayo Utara Wadyabala aja nganti ana sing laku citra
Yo Sang Prabu Darmakusuma
Putra Narendra ing Ngastina duk nalika semana nenggih Prabu Pandhudewayana. Nalika sebentar Sang Prabu lenggah kadhep dening para kadang. Nenggih kadang Pandhawa. Raden Werkudara, Raden Arjuna dan Raden Nakula Sadewa. Asura tadi punari dosa Durwati lan Pandhawa. Nenggih Sang Prabu Sri Bathara Kresna Anantara Yuna. Kuwi Prabu Baladewa Yaka Krasana Wasjadara. Nalika semana sami midhangetaken pangandikane Sang Prabu Nuntadewa. Ndadosake tintrem madyane negari Ngamarta. Mangkono mangudas marane dewa ingkang dereng kawijining lisan. Nahento Srinoto cepat kasturi
Luang Agung mugi ngayomana marang praja ing Ngamarta sak isinipun. Koko Prabu jimat sesembahan kula. Koko Prabu pengayoman kula wonten ing Ndwarawati. Inggih namung paduka surya kepajari para Pandhawa Prabu. Pembahasan Pandhawa menika ngendika seklimah tindak sepecak. Boten nate kantun tansah tetarosan kaliyan paduka Kanjeng Koko Prabu ing Ndwarawati. Saha kalenggahan samangke kula ngaturake panuwun ingkang tanpa kepindhan. Dene paduka Kanjeng Koko Prabu sampun kepareng rawuh wonten praja ing Ngamarta mriki Koko Prabu. Ya jagat pangestu para ya jagat Bathara Kyai. Inggih menika sampun kewajibanipun ingkang raka ing Ndwarawati. Mila sak sampunipun kula tampi nawala sang kula surasa isining tulis sak lebeting nawala bilih kalenggar samangke Kyai Prabu Darmakusuma animbali sawanipun ingkang raka ing Ndwarawati. Ngantos kados kula galak lampah kula daya-daya kateng anjaka boten wonten ingkang umana musik salebeting manah kula. Ingkang raka ing Ndwarawati kejawi namung enggal kula kateng daya-daya praja Ngamarta tumunten nampi timbalanipun Kyai Prabu. Gandeng samangke sampun pareng sowan wonten praja ing Ngamarta kepareng ambabar kang sejati wonten wigatos menapa dene paduka Kyai Darmaji Amboyong sowanipun ingkang raka ing Ndwarawati. Kyai Aji Bonamit palangas pasangan liwan tablet lebih kaya radone cuma tawang utawa Kyai. Sampun kinten kula tumut-tumut dhateng perkawis para Pandhawa. Inggih menika boten namung ugi andadosna ing kauningan duk nalika semana sang Raka sowan praptek praja Ndwarawati. Kyai Prabu Kresna sampun tata-tata samapta ing gati sawega ing diri. Nedya tedak wonten negari Ngamarta mila tumunten kang Raka mundhung atur. Ngarsanipun kadang paduka ing Dwaraka bilih ingkang Raka boten badhe kantun. Kepareng badhe nderek sowan dhateng praja Ngamarta. Malah Kyai Prabu Kresna nalika semana pareng palilah dhateng ingkang Raka Mandura. Mila menawi wonten perkawis saha boten awrating penggalih dinten samangke Raka ing Mandura daya-daya badhe nguningani menapa to sababe Kyai Prabu animbali sawanipun ingkang Raka ing Ndwarawati. Inggih Kyai Kresna tangkantun aku ing Mandura Kyai Prabu. Anjarahe Kang Puspita kaslirik sambil rono
dene paduka Kanjeng Koko Prabu sampun rawuh wonten ing Praja Ngamarta. Namung gandeng perkawisipun Pandhawa menika boten perkawisipun kula pribadi. Nanging menika wujudipun Pandhawa gangsal cacahipun. Menawa dipun keparengaken Koko Prabu, kula badhe taruh satunggiling kalih para kadang kula Pandhawa Koko Prabu. Walah, menika langkung prayogi ya Prabu. Yayi kadangipun Kakang sing gagah Yayi Werkudara. Arep kakangku Koko Prabu Madura derek jengaring Koko Prabu Indrawati. Malah rikalenggan samangka kepareng rawuh ana ing Praja Ngamarta. Yayi, apa ya bakal pun kakang aturake lawan Kanjeng Koko Prabu Indrawati. Babagan gegayan para Pandhawa iki, Yayi. Ora saka Walamati. Walamati Wenarna. Malah aku tumrap kepasang Yudha Harja itu. Dene mulo dewa teko Praja Ngamarta iki. Yen mung teko negara Ngamarta mung pengen ngerti wae ora sak tata wedar iki. Lain pancen arep batu marang para Pandhawa. Syukur pake apa kang kapiajane para Pandhawa Wedarna dina iki. Marang aku. Ora dewa. Apa? Gusti, iki janjane perkara apa? Lah dadi iki kok kaya mangko. Rebuke siadi kawan pun kakang. Lho, apa pancen pun kakang dibutuhake tumrap para kadang-kadang bumi. Para Pandhawa aku tak takon karo sira yen kadangipun kakang ing Jayapati. Apa tau tate Baladewa ora sabiyantu marang Praja Ngamarta? Ya nadyan pun kakang kuwi arang-arang sowan marang Praja Ngamarta nanging pendak Pandhawa ana krepotan tartamtu pun kakang mesti melu cawe-cawe perkara-perkara Pandhawa. Yen pancen aku tumpah palaku para kaki Wedarna apa gatine sing bakal mbok aturake marang Kresna kakangku. Iya, Yayi Werkudara lungguh kang prayoga. Koko Prabu Indrawati wonten dawuh Yayi. Mugi dados ing kawuningan. Estunipun para Pandhawa sampun sarembang. Karana sampun nampi kanugrahan Hyang Maha Nasa wujuding negari Ngamarta ingkang sumepet. Saha samangke anggen kula mangreh perintah negara Ngamarta pranyata sinengkuyung dening kawula dasih sak praja ing Ngamarta. Ketitik negari Ngamarta menika mujudake negari ingkang adil, warata tyas bagya mulya. Kawulanipun kebak ing katentreman lan karukunan. Sedaya tebih saking regejegan ingkang dipun adhap. Namung kamanunggalé para kawula sesarengan hangangkat dhateng derajate para praja ing Ngamarta mriki, Koko Prabu. Walah pun kakang derek mangayu bagya Yayi Prabu. Koko Prabu. Kanugrahan ingkang kabungan ingkang mekaten. Pandhawa badhe ngucap syukur ngersanipun Gusti ingkang Maha Nasa. Srana Pandhawa badhe ngawontenaken Sajiraja Saya. Inggih menika tandha syukuripun para Pandhawa dhateng para Jawata. Ingkang sampun paring kenikmatan tumrap para Pandhawa. Anggenipun mapan wonten praja ing Ngamarta mriki. Nanging gandeng ngrumangsani Puntadewa menika cupeting nalar. Cingkranging samu kawis. Mila sareng samangke wonten aturipun para kadang kula. Supados ambaya ngirawuh jengandika Kanjeng Koko Prabu Indrawati. Kuwi kados namung badhe kula suwuni pepajar. Koko Prabu kula pitados paduka ingkang sampun mangertos
rapeting Sajiraja Surya menika Koko Prabu. Samangke kula aturi paring pangandika dhateng para Pandhawa. Dene menapa to sarep-saranane Sajiraja Surya menika Koko Prabu Indrawati. Jagat wasisaning Bathara Jagat wayah ulun. Kyai, kula nuwun sewu. Ingkang sepisan menapa sampun dirembak kanthi saestu bilih Sajiraja Saya menika badhe diwontenaken wonten Praja Ngamarta. Krana Sajiraja Saya menika boten saben Narendra saged nyawontenaken kacariyos nembe sepisan Narendra ingkang saged nyawontenaken nggih menika pun Prabu Sri Mahapumbung ing Purwacarita duk nalika semanten inggih namung Prabu Sri Mahapumbung ingkang saged nyawontenaken Sajiraja Saya. Krana awating syarat sarana nanging ewadene para Pandhawa ingkang sampun sarembak badhe ngawontenaken Sajiraja Saya ingkang Raka Pandharawati namung jumurung dedherek. Baik. Sasampunipun kula midhanget pangandikane Yai Kadang kula ing Ngamarta. Manah kula wonten bombok dene para Pandhawa badhe ngawontenaken Sajiraja Saya. Umpami samangke para Pandhawa saged kelampahan badhe ngawontenaken Sajiraja Saya. Menapa boten saya kuncara saya Anjayeng Bawana lembahipun Nyai Prabu Darmaji. Anggenipun minangka dadi makutaning bangsa ing Amartawasna. Inggih, kula wonten dawuh. Mara gage wedharna marang Nyai Prabu Darmaji. Apa wae syarat-syarat iki? Anggone nganakake Sajiraja Saya, anggone bisa sak lan tinampa dening panguwasaning para dewa. Para Prabu, biasa para kadang-kadang pun kakang para Pandhawa mara gage midhangetna apa to syarat-syaratane. Sajiraja Saya kuwi ora gampang. Kula nuwun sewu ingkang sepisan sesaji menika kedah sineksen Brahmana cacah 7 ingkang samya ngrepekaken kidung suci mantram rahayu. Mongko kanthi penggalih kila legawa boten kanthi kepeksa. Brahmana cacah 7 menika badhe ngestakaken mentega suci kinarya syarat-sarana lumadining Sajiraja Saya. Dene ingkang angka kalih syarat-syaratane sesaji kedah wujud ulu wektu bumi negari Ngamarta. Sapanunggalen kedah mlempak wonten alun-alun negari Ngamarta ingkang saklajengipun sesaji menika mangke dipun anggep sah menawi sineksen Narendra cacah 100 mangka Narendra kala wau kanthi penggalih ingkang boten dipun peksa kanthi manah ingkang lega kanthi manah ingkang ikhlas nekseni lumadining Sajiraja Saya. Wah, lendhen wong sarate kaya mengkono. Aku bakal wujudi. Perkudara, nggih. Dene kakangipun pungkasan ingkang saben Narendra ora bisa nglakoni Sajiraja Saya mau kudu nganggo saji kurban. Saji kurban kagem kula maring pangandika. Kudu aku kurban apa? Umo kebo apa sapi? Aku bakal wujudi. Dudu wujud satu kewan Yayi, nanging kurban sing jak kerepake ana ing kene mau dudu nganggo saji kurban, mongko kurban iku ya wujud manungsa. Aduh, Sajiraja Saya kudu nganggo saji kurban wujude manungsa. Oh, Prabu. Menawi tetelo kedah damel sengsarane para sapa samane gesang. Dipun samangke kula japel anggenipun badhe ngaturaken Sajiraja Saya. Boten badhe kelampahan utawa dewa nyumurupi dhateng pejahipun sami kinarya sarana kemuktening para Pandhawa. Koko Prabu, kula boten badhe mentala menawi kedah mangun kabagyan nganti ancik-ancik dhateng kunarmanipun tiyang sanes. Kula nuwun sewu Yayi.
ingkang kula karepaken menika wonten ing mriki boten salamaking manungsa wantah. Nanging wujudipun Alendra ingkang watak angkara budining Candala ya. Pun pangapunten ya. Menawi ingkang dados kurban menika Nalendra lumrah kula kinten Pandhawa badhe anyandang dosan selamining gesang utawi saklawase nanging sareng kula midhangetaken ngendikan Yai Kresna bilih ingkang kinarya kurban menika Nalendra ingkang watak angkara budining Candala. Para Pandhawa netepi dhateng kewajibanipun minangka utusane adil Abrasta Angkara murka ingkang gumelar wonten jagat raya niki Yai. Inggih. Nanging nadyan kurbani kala wau Nalendra ingkang watak angkara budi Candala. Kula boten badhe hamentara Koko Prabu. Wah. Warkalaku piye Yai? Merbuka Brahmana cacah pitu. Kowe merbuka ana 80 wektu negara Ngamarta. Wala gendeng, wala simpal lan sapanunggalane. Aku lan Janaka bakal merebut Ratu cacah 100 kinari neseni Sajira Jusaya kanthi ati ingkang ikhlas. So aku bakal golek Nalendra ingkang watak angkara budine Candala kanggo srana kurban Sajira Jusaya. Werkudara nggih. Nadyan si ade ingkang tumindak nanging pun kakang uga bakal mlebet dados dosan Nyai Pra. Aku ingkang bakal nyandang dosa umpama Udara dosa ingkang tinampa dening Werkudara. Yai. Salah. Dina iki mula tak saka kowe. Tresna kakangku mara kabeh. Tutuhna kabarna pisan miturut paningali tresna kakangku. Sapa ratu ingkang minangka pantes kanggo tumbal Sajira Jusaya iki? Werkudara, yen si Adi takon sapa Nalendra ingkang pantes dadi tumbal pun kakang durung bisa ngaturake. Merga isih sinengker dening panguwasaning dewa nanging muga-muga ora suwe maneh bakal tinarbuka dalan bisa nemokake sawijining Nalendra ingkang kudu dadi kurban ana ing Sajira Jusaya iki Dimas. Kadangipun Kakang Yodipati. Bumi gonjang ganjing langit kelap-kelap katon lirik kirincang ingat